Iki ibu-ibu muda arep brondol iki. Santai dulu gak sih? Kayak huluk kayak. Wah, tangannya tuh. Hei. Ini tangannya. Mana kok wong enek sing seneng makan beduk raja malah irit. Kakek tak golek ini. Saiki nyabu to wi. Kakeknya tak golek direk. Kok dijek ngangkong gitu. Ngono iki dengan edit slow-mo pas keringetan ngelap. Ya, tak tukne wae brondol. Ya. Kita lokasi dekat mes, Bos. Guys, bisa langsung langsung pedot. Wah, ini baru huluk. Tenan awake Bos, cengkeker. Tapi gampang balik Desakan batang. Awake peyok, guys. Kacau balik di sambatnya arep acara keluarga. Kerajaan peyok. Ngomongnya acara keluarga, padahal awake kesel ya. Awake peyok, guys. Mateng. Mateng. Gasak wae suwen. Oh. Oh. Hmm? Arek blongkor, guys. Kayak jenenge kelompok tani, Bos iki. Gendang kek ngangkong kek gaya pok-pokan ora. Ora panggah ngono ae. Lah iya aku lho kon gendang wis